Wani ayo totoan. Nah, wani iki. Sapa sing menang ngukup 500 yuta. Alor ngidul ngesak 20.000 kok totone. Gong, kowe nggo BPKB to? Duwe. Ya sik. Ngopo terus mengkari siji kilo kendaraku bareng. Kowe nggo BPKB iki ming hijet 1000 lho, Truk, ora masalah. Wani. Ben. Totane wis wani. Petro aku mau pun mboten samomo, sampeyan wan manut mawon. Joke. Gemahe joke. Ayo jakune joke. Kae gemahe. Jagoku kae gemahe dipateni kae. Kae gemahe dipateni 500 juta lho, Truk. Nggih, Pun. Ben wis piye carane wae anggere kalah ya mlayu ngono wae. Luweh ayo ora ndedhet kok tak hitung-hitungi BPKB negara iki ming ayo 3 juta. Bagong ki hijet ya paling ming 20 ha ta, ora wis mepet ming 20 juta iki. Wis utang wis ben. Luweh. Jaka tole pitike dikablok, Jaka tole pitike dikablok dipateni. Menang. Lho piye iki? Pitekku kok dadi kalah. Aryaksa piye? Banyonane. Aja kuwatir Kakang. Wis brigas meneh. Wah, ayo diteruske, Truk. Bayar dulu. 100 Aryaksa dibayar yo. Lho kok sik nambani Petruk. Weh lah wis pokoke kula niku talange wis mboten. Matur nuwun. Yo wis kae wis. Totoane napa? Totoane negara. Waduh. Iya iki. Isuh aku anggere ngono iki rasane kaya mandherin mau nggih. Iya. Ya wis ora apa-apa wong kae ya adoh. Nggih. Terus pripun? Pun manut dadi kablok wae. Mati pitikmu mati.